Jen, langgamet caping gunung. Ayo. Caping gunung dijenglengke, dilebokke neng jadilan. Iki engko Pak Klower kudu dadi ya Mas ya. Dadi men nganti disogoki bocah. Nek dadi. Sing disogoki nggon ndi? Nggon ndi? Ngono to. Belum dene lek kemlotak. Ya dibarani. Kok bar aku disogoki gak aku nyogok anu iki kok ora aku sora aku sora nyogok dhewe. Ya lah gilani nek. Wah, jam meneh kowe aku nek ngilo-gilo dhewe kok. Coba sepira? Wah. Kae dipadake rene lek to. Saben. Nah. Capek gunung. Nah, capek gunung aja deh. Lah kae to wis padha. Eh ngajak oh. Mas Joko mah lho suarane apik. Wah. Mas Joko ndi? Mbok mau ning ndi? Wong nyawer kok. Wah, lha kuwi engko wong iku lagi mulih mecahke duit. Duite kuwi anu apa? 50.000. Terus? Gak dipecahke. Gak bisa mecahke duit, arak mecahi gelas. Oke wes, bawani. Seben. Kiki lagu. Ora nek kok sabun wengi aja wengi to sing sore. Yo diantil nguwang aku. Seben bengi. Gue neng wani ya pak. Gue lah. Ya. Tong rasa nono tong. Nyanyi kalau cicis. Nyawa. Ais. Ayo. Ada cepet ben, banget. Ben rodok. Oh, apa? Aku lagi ngene mah kaya kire arek majang. Awang majang mung karo blingiran. Golek no martil. Lah ngopo? Ah, tutuk ah niki. Iya. Ya lek sik ditatap. Kok main sabar mbok tutuki. Lah ibuke protes. Heh? Pani pira kowe nek diiki? Lah, gak iso ilang untungmu. Gak tutuk minggat wis ora apa-apa. Arek ngopo kowe? Oh. Tak kira arek tutuk, anggere jari mamut tuh terus ketuane unu unu. Heh, lan mahar lan ngeling ana anak putu. Kowe ku cukup nang wong saka kadoan wae. Beda karo aku nil biasa. Kepepete lo biasa. Lawar. Nah. Lawar kawan. Ya. Mau kucing mau dong ruyuk rene lho dikira balungan. Kamu ya teng tri sing goleki sapa? Wong golek ketuane apa sapa? Kembang wae awas ah wingi ke aku kembang wae wah tok goron ben ora wae ya adatan kembang wae kembang wae waton hey guno aku sih tak sadar. Oh aku metiti jadi. Pancian. Pacitan orang pancian. Aku dok grob, dok grobok kok marahi. Oh goblok ding iya diganti. Iya. Pacitan. Sarawi.
aku ki mesake lho parun jenengan ki. Wis tuwa iki kudune nang omah wong gari. Kepiye? Kae sago makan yo. Kowe lak yo ndek anak to, Pak? Duwe. Anakmu pira? Wo, anakku ki sing siji nang polsek kretek ngono. Ngopo? Gua kepiye? Tugas polisi. Polisi kepiye? Lah, gua nyokolong pitik kecekel wadah. Neng sing nomor loro ya tak anggap hebat. Neng di. Neng bang, eh? Tegese sing urutan keloro. Neng bang. Neng bang. Bang apa? Bang Jogja. Halo, kaya ngerti Bang Ju. Demben ulung-ulung mboten. Jan. Anu anakmu ki ya wong kabeh, Pak. Ora tikus. Anakku ki ya wong. Anakmu ku ngertimu pira? Pira? Lah ngertimu pira? Telu. Wala goblok wong ora pengalaman. Lah pira anakmu? Anakku ki pitu. Pitu. Sing tak ingu telu. Lah liyane? Lah sing papat elek tak pites. Mesti ra nang dhase. Hah? Ya ono. Lah oleh ra rapo piye? Lah nek kowe potes dhasmu ana sing dirawupi. Lekete. Terus ke, ya Allah aku kemeng ya Pak ngerti kowe iki malah. Lah saya aku anggere ngerti kok ngono ki ngerti kowe kuwi jan. Alah-alah kemecer. Panas. Oh. Wong gusendok. Ngaget kowe wong. Panas. Oh. Dah. Sudan utan panas lingaling lingaling capek gunung es hae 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 lo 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 es Kaya munyok ngalas gibel.
Wonten ngersanipun Bapak Ibu sedaya. Wonten ing kala dianget. Ya ampun. Yes, dadi. Bubar. Wis, ayo. Ayo dilebur. Iki apa, Pak? Kuwi apa, Pak? Ada nyisengi wae. Kataran ning kilo jane Pak ora ngeso-eso sing lanang iki wis kleban to ya nek wani ngeso aku ayo andene sing disuk ya nelek kaya ora sok aneh wis kudu kelawar aku medeni bocah ayo mulai mulai Bisa gak merambat mendur gak aku urep lai urep apa mati wow, urep deng waduh aduh jadilannya elek apa cek aja mereka sih ngerasa sih kagungan dalam jangan urat tak pinangkan jangan nganti wirang isen ya paduka aku kandian aja nyenyet semenuk kayak orang sing ulung lagi usang jagongan ya pak Lah ngene iki wis nggo tembangan kok. Becane sing dadi paduka ngalor ngidul sarwa bekewo. Masyarakat kabeh do ewo. Letelung dina adolungguh nggonku. Nek nggonku nek paduka kene to ora lah wis biyen. Ora ado. Terus kesek nah dandani saya. Ya Allah bot-bote ora golek pipilan. Ora pipilan ya. Lah. Nih. Sopo-opo atraksi apa wae dilakoni. Untung serep. Ya Allah. Nah iki alhamdulillah matur sembah nuwun Pak sinten menika asmane, Pak? Pak. Asmane sinten, Pak? Oh. Matur sembah nuwun. Lah yo maringi 50. Lah pira to? Ngono-ngono dhewe kok. Lah kuwi mergo saka aku. Terus lah iki mu tak wedeni to aku ngesuk bapak kek mbok wah aku tujuane diwedeni kelawar kek ngesuk aku. Tak bayar kelawar 50. Ah, tak wedeni neh men ngesuk meneh 50 meneh. Iya iya. Oh, nah iso disoto kowe malah. Kene yo. Duh. Ora mulai malah. Yalah. Nadyan wadon saraton segala caping gunung berangkat
bisa Gede.